Kentara, generasi pintar Jawa. Sugeng siang bocah-bocah. Piye kabare dino iki? Sugeng siang, Bu. Sae, Bu. Dino iki awak dhewe bakal sinau bab aksara legena, pasangan, lan sandangan. Ana sing wis ngerti aksara legena niku napa? Kula, Bu. Aksara legena niku kalebu aksara Jawa dasar kang cacahe ana 12 aksara. Saben aksara legena nduweni pasangan lan sandangan. Nah, bener banget kang diomong Rindra. Langsung mawon, Ibu njelasake luwih lanjut nggih. Nggih, Bu. Ulun sudah siap mendengarkan dan mencatat, Ibu. Kaya sing diomong Rindra mau, aksara legena cacahe ana 12. Aksara kasebut yaiku Hanacaraka, Datasawala, Padajayanya, lan Magabatanga. Wis padha ngerti to artine saka aksara-aksara kasebut? Sampun, Bu. Minggu wingi Pak Agus sampun jelasne. Sip. Langsung lanjut wae ning pasangan aksara legena ya. Pasangan kuwi aksara sing digunakake kanggo mateni aksara sadurunge supaya ora ana swara vokal. Contohe tembung gambar. Kang gunakake aksara pasangan ba supaya ora diwaca gamabar. Susah juga ya, Bu. Ulun jadi bingung. Mboten napa-napa Sekar. Alon-alon wae sinaune. Nggih, Bu. Lajenge sandangan niku napa, Bu? Nah, sandangan kuwi tandha sing digandhengake karo aksara legena kanggo ngowahi suarane. Kayata sandangan swara, wianjana, lan panyigik. Sandangan iku cacahe ana 18. Kayata Ulu kangge ngowahi swara I, suku kangge ngowahi swara U, taling kangge ngowahi swara E, taling tarung kangge ngowahi swara O, pepet kangge ngowahi swara E, layar kagem ngowahi swara R mati, wingyan kagem H mati, cecak kagem ngo mati, pangkon diagem G paten, padha lingsa diagem G koma, padha lungsa kagem titik, padha pangkat kagem ukara. Seluruh pelajaran hari ini telah selesai. Sampai jumpa besok pagi dengan semangat belajar baru. pelajaran dina iki cekap semanten nggih. Wonten pitakonan? Mboten, Bu. Matur suwun. Sami-sami. Semangat terus nggih sinaune. Nggih, Bu.